Ta. Lah kowe kuwi? Lah wong ana bakul nek ra ditukoni ya piye? Ayo rak yo ngangko apa piye nek wis romak ra iso. Angko saya le diseneni wong wayange lekas kok tuku. Ya wis mau yo ora apa-apa wis apik mau. Padune arep maem ta jenengan yen. Pengen ta iki? Rak ngopo aku biasane seneng tengkleng. Lah aku ki tengkleng, tongseng, terus apa jenenge iki sate. Gule. Iki nganti lambeku ki wis biasa. Malah aku justru mangan kepengin panganan sing tradisional. Nek cara kene geblek. Geblek niku ciri khas mriki. Lah iya. Kalih sengek. Nek meng anu kaya kowe kuwi lumrah nguruh tongseng. Waduh tongseng. Iya, soalnya meng mangan gule kobe sih. Ayo ditembangke, Tin. Tembangke apa? Aku sengit nek kowe ngrasani kaya ngono kuwi. Ora nyata kok dadi tersebar nang ndi-ndi. Aku ora seneng lho nek carane. Nek gule kan enten kok bisa lah gule kobe. Kowe iki ngasorke derajatku kowe padha. Iya, mangsane. Jenengan asor napa? Ning nggon aku wis tak sugo apa-apa lho, apa kemauane wiyaga kuwi tak turuti lho. Angger anu do latihan terus muni sepeda asapnya tidak ada. Aku wis krasa niku njaluk rokok. Tak tukokke. Ya piye kok sujud nganggo sasmita. Nek sing lanang tukokke rokok lah, sing wedok tukokke apa? Njaluk apa? Kathok? Kok kathok? Kathok dawa maksude? Lah kathok wis duwe. Ayo apa terserah. Apa iki jenenge? Bros. Bros, siap. Ora usah kuwatir, sesuk-esuk begitu aku ditambahi Pak Kus. Napa ajeng tambahi? Wah, wis ngendika langsung tak tukokke bros. Ning sing masangke aku lho. Masangke ndek sapa? Ayo kabeh. Urut siji-siji. Seko anting? Anting rasa kei, anting rasa bros. Lah ngapa? Moh ora. Lah kuwi mah ejik prawan lho. Cangkemmu ki basa ngapa. Lah liyane wis dadi bojo. Ya sesuk bros, gelungan wis. Gelungan aku tuku sing awet sisan. Aja sing dideleke wis mabur rambuté. Ban Vespa. Kuwi masang dipaku karo ndasmu. Kenceng banget. Teneh bocor ndase. Masalahe kok cerewet ora. Nyatane dikeki tong sing ya do semangat kabeh. Oh iya, berarti esuk nek latihan tongseng. Oke, ora masalah. Ya. Tongseng apa? Tongseng gembus. Kowe iki senengane ya ajur. Ya ora. Wah, kalang-kalang iki kamu tongseng kok gembus, rasa kuwatir wis to. Sesuk nek prai nek latihan ning Sedayu tak langsung tak blehke. Blehke apa tempe? Tolo. Kok tolo nek bleh piye? Ya cilik, sit ngono ta. Oh kae, ono sing wis menikmati kalau kuwi Rido. Wah. Sinten? Rido. Oh. Ya. Wis tak baleke ora usah kuwatir. Cari njaluk sapi apa wedhus? Ya nek aku doyane sapi nek wedhus emoh. Mbok nek wedhus kowe darah tinggi. Nggih. Oke, kowe khusus kowe tok sapi, tetelan, tok tuwa tetelan. Tetelan? Tetelan telek sapi, ora usah kuwatir. Masa telek? Doyan ora usah dipangan. Aku mending gulene mbahane telek. Kadung tresno. Oh nggih. Pamundutan. Siap. Ki putrane Bu Suwargi Bu Sri Lungit sing lagi wae kundur Kasidan Jati. Oh iya. Ning kono adine Bambang Kentulet. Heeh. Seorang. Sing dalu Pak Tejo. Pak Toyo. Lan sedaya mawon. Soale liyane ra apal aku. Ayo Pak Kus, lho sing digawe kok ora tok sugeng dalan. Lah Pak Kus pun disebut-sebut kok. Oh ya, kowe nyebut. Kok pamane dikeki ya ora tekan aku Kok kowe wis paham? Wis apal aku. Ayo wis kok ya. Semono wis akeh kok. Paringanku ki wis akeh. Ora usah kuwatir ya, Ding. Mangan andangan pisan. Yo. Rina wangi dadi ati neno
Jenengan Betawi Yoga Anyar to, Pak? Sapa? Sing ngedram kuwi. Oh, Yoga pocokan kuwi. Lagi das luput terus. Ora apa-apa, ndekno kok ngono njaluk larang wah. Suwuk kowe kleru kok dang tak des ya. Lama tak jumpa, gimana kabarnya? Ya, iki adikku Mas Gendut saka Surakarta. Dalang berijazah. Dhek nganake Cong Waidut. Lho, wayang nganggo kroncong. Ae kroncong. Terus nabuhe piye? Ayo nganggo kroncong. Kowe esuk nanggap apa? Iki ana dhek nganu no, gratis. Sapa sing arep kepengin ngersake gratis ning wektune jangkane ming 2 jam. Apik tenan. Entek-entek. Iki mergane patimu. Entek-entek. Mbok jenengan nanggap kula tak ndelok. Ora ana wektune. Nek ana wektune priwe aku tanggap asli. Iya. Wong gratis kuwi lagi berusaha prihatin. Oh. Kok prihatin? Ayo saking rapayune terus digratiske. Ya. Kayung yon marang asli. Bidang apa to? Ayo gagas gratis kuwi mah. Gagas gratis piye? Ayo Cong Waidut kuwi digratiske sapa sing arep merayakan hari kemerdekaan kuwi iso menghubungi dhek engko wayangan Cong Waidut gratis. Cong Waidut tak kira nek dalang cangkeman ngono kae lho. Ora nganggo kroncong tenan kuwi apik tenan. Kowe iso do ngecek ning YouTube. Ya. Gendut dalang berijazah Cong Waidut tulisi ngono engko metu dhewe. Apik lucu. Ya. Nges. Sesek tak mbok. Awang dhek mayang iki penabuhe nek pas adegan sedih menso nangis kabeh kok penabuhe. Lah kok iso? Mergane ora bayaran. Tak kira menghayati. Ora yo. Terus esuk piye iki? Iya. Marang slirane neno tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yun marang sliramu satemah lara ya mangga lamat wus katon tejane yen bong berangkat
Eno pacaane sarwa asri sroba iki mau kadung sugeng dalu ning iki wis pindah ning Bambang Lipura doyak genjik. Heeh. Nggih. Mensereng matane. Yo. Ayo diaturke. Setya tuhu iki do kangen karo suaramu. Yakin sumpah. Iya. Mergo yo biyen bocah wis cindene wis ngedapi-dapi saiki entahipun nek wis gedhe semene iki ya mawa suarane saya mateng nanti Gusti Bendara Pangeran Yudaning Ratu ning anu kuwi ayune suarane persis Mbak Nyahni. Oh nggih aku ya. Iya, monggo. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Toyo. Nggih, Pak Toyo. Pak Toyo. Toyo. Kok Toyo? Pak Toyo. Pak Toyo nggih kalih Pak Bupati lan sedaya Bapak sedaya. Pak Kus. Oh nggih, Pak Kus Ati. Sing kagungan gawe wong kowe iki cilik-cilikane ya mbok menawa tau di latihan ning kene kok ya. Nggih. Gegarane pamintaku. Heeh, Nding. Nek napa niki siase? Setya tuhu. Oh, lah kok
tatan kenggang sarambut tatan kenggang sarambut lamun caketing hati uga iso kena kanggo ular-ular pinanganten kok no ya yen cedhak tansah mulat sita asih tu Pindha mimi lan mintuna nano ayo nimas bareng ana tepi wajib sita asih langgam ketok ya nak ya rasah gundang-gundut ki rasah nen mat-matan ya mangga aku kang setya satuhu Oh
Sembah nuwun. Ya Mbak Ayu muga-muga ngene iki kabeh saka lambemu, ta. Kowe mau nek ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Sinuwun Prawala Daladewa ya ora bakal duka. Aku wis weling karo kowe to, Le. Kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson. Wong nesu iki ora apik. Nek kowe muni-muring ning ngarepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sitok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane. Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar sepapan, Begawan Durna, Patih Sengguni, Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa. Lan Kurawa saiki wis budal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipesthekke nek menang awake dhewe, awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur, truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andum bathi. Bathine nek bathine sapa sing didum, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin. Nyo, kowe uripa. Lakonana uripmu kanthi tuntas. Sone wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma ora. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki jute sapa kuwi? Ngapa aku sangu saka mau? Ngaku ayo. Ngaku gah. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 2 3 4 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi jalma tan kena kinira. Wes kowe mesti nyolong kowe. Truk. Tak antel lho. Arep aku rupane elek ngene iki aku ki ora tau colong jupo. Ha kok ndirokok enak. Wong ki goe piye? Lah kowe juga dadi colong ndi? Aku diparingi Ndara Kresna. Kae pira? 50. 50 apa 100? 100. 200. Mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi ro Kurawa ta? Kono bali kono. Kula tak tandangane. Aku ngesak dit 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mung perkara ngesak dit 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kendel ngene iki. Sing penting desangu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan? Nah, iki perkara kowe engko ndhedhet aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggere kowe mlebu angkringan, aku ya mlebu, ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe ning njaba sik. Oh ya. Terus nek takoni bakule, aku wis mangan sik wareg, aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh ya. Aku nek ditakoni sik bayar sapa? Sing mau nek sik bayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik, mangan, ngombe sak kampunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Lah engko nek takoni sing bayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to? Kowe nang kono apa lunga? Ah kena lunga. Anten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis saiki kok nganggo sistem terus to, Gong ora? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petruk endi endang lara temon? Ra iso nggawa Pak, ra iso mboyong, merga direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki mung mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha ta? Kowe ngerti to watehe bapak? Ngerti. Ngono kae.
kagol sedih kuciwa iki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau ning mesti mesem ning atine kuciwa lah daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine heeh ya saiki dikongkon bapak kuwi ya ditotoi pati tenan Tru mergo tumraping wong sing duwe agama tumrapku heeh lho lah aku duwe ora ya duwe tok ndasmu ora ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama labuh bapak labuh bebener labuh agama labuh negara kuwi matine mati utama kuwi sok langsung ditampa ning swarga kuwi nomor loro mati madya kuwi matine disangkani saka lara kuwi swarga apa neraka ditinthingi ala becike nek akeh apike ya nyemplung swarga nek akeh eleke nyemplung neraka sing nomor 3 mati nesta matine wong bunuh diri kuwi ora ditampa sing gawe urip sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan apa ora mesake mula nek wani karo Prabu Baladewa wani karo Kurawa asli mati nesta utama ndeng kleru mak tratap aku ya mak tratap ngomong ngawur wis kene tandangi wong loro ya le wis sapa sing ketok arep boyong ndang lara teman pokoke dikukui terus ya ben tak niati ngomah ya ming doyak-oyak mendring iya aku sing sok mangsuli Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi aku ya bangeten ceret kowe ya cicil ayo ora ndedit kaya Gong esuk 2000 awan 2000 sore 2000 ora perih uripmu terus ayo ditataki ya ning kowe ya melu perang oh siap aku ki padake gali pasar nek kon perange mesti siap ya nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe cacing kaya kepidak menungso ngolet butuh males bener apa meneh menungso dudu cacing iya mesti ora iso kepidak menungso piye to ngomonganmu ki aku gagas sangkem kowe ya mumet ya Tru engko ora tekan kene dhewe engko ora tekan kene dhewe ya nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawiya gelari wang-wang pancen nyata ngendikaning anak Prabu Baladewa iki rak Petruk karo Bagong to nggih Rekyanapati kula Petruk niki adi kula Bagong apa bener ngendikaning anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet dinten samangke kepengin dhaup kanene ndang loro temon terus Sinuwun Mandura ngendika napa melih jarine Bagong wani karo Sinuwun Mandura wani sekecap padha sekecap iya apa ora niki mang takoni bocahe dhewe mangke ndak darani kula Mbati Bagong ngapa lho ora basa ngapa basa ya antilan ora ya jotosan ya basa sing ora peduli ora usah ngelekke aku iya apa kowe wani karo Sinuwun Mandura heeh arep apa maju kene kok maju ya wani apa jake ora ngarep apa teh lho kok ming makte arep apa kowe pancen tak wangsuli ning aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa babar wis ora memang mergo
Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi. Bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora usah wedi to. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jigoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Heeh, tak kirim kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan karo anakku barang e, Gong. Ora apa-apa, dosa disangga bareng. Sangga bareng dekulmu mlocot ora. Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene arep apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa, kon nyekel kowe karo Petruk. Lho, tenan ra, Truk? Iki ketok saiki. Ha iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe nih. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Gong, kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kuwi ketua di plester? Kuwi nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe iki ketune patih ku kurang ajar ora men. Mo hati-hati lho, Mo, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, Ratranto andake Kartomarma. Ayo oke, padake. Ayo, Truk, hati-hati lho, Truk, hati-hati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lho lah kok aku. Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku nek arep dartok paeka. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan nampak-nampake kula manut. Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwarep aku tak kendharat dening tangane Kartomarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kantong. Halo, selamat malam. Kowe iki rumangsamu iki artis dangdut apa piye kok? Ya lho. Sinden ki ora sok dogulenokke. Halo selamat malam ngau basa Jawa sing apik, cara Banyuwangi apa piye ngono kok. Halo selamat malam ngono. Niki sing rabi sinten to, Pak De? Pak sinten? Keswan napa? Sapa jenenge lali aku. Ngapunten lho Pak Kus, ngapunten iki pancen rada edan iki ngono ngapunten. Pak putrane Pak Kuswadi. Gene ya ndelok catetan. Nah iya, kaya Mas Yohan Maulana karo Mbak Sing Wahyu. menikah Pak Kusnadi. Hus. Piye to, Pak? Pak Kuswadi iki kanu bapake Mas Yohan Maulana. Oh. Sing menikah Mas Yohan. Karo Mbak Wahyu Azizah. Oh, nggih. Iya. Iki piye? Hah? Piye? Ayo nembang pokon salto. Nembang, anu, apa jenenge Caping Gunung cara Madura? Caping Gunung apa Banyuwangi? Mak Caping Gunung sik cara Madura. Ya. Suarane apik lho cah iki nok. Ya ming sok kumat. Oh. Dek mben kae nang nggon aku wis ngruwak meja barang e. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yo, ayo Ting. Ora begijikan iki piyai padha lenggah akeh. Lah nek sing adeg kok, Pak De. Lah jarike ora usah dicincang-cincingke ngono kuwi sindenku sing apik ora. Yo. Nek ndelok rupane ya lethek. Mosok isih lethek? Isih rumasamu. Apa ora rada putih ya? Ora, gulumu isih biru kaya ngono. Heeh, yo. Sesuk gek perawatan nek wis anu nyinden terus entuk dit terus perawatan. Nana.
Sayang. Penuk. Iya. Gamelane sapa ya Pakde kok anyar? Gamelane Pak Kus, kuwi cerewet ki ya ngapa to Kus? Kok penak ngono lho Mas. Ya apik kok ya gamelane Pak Kus ki pemborong nek metu gamelane watuke tuku gamelan. Lah pemborong duwe duit ngono wis sak perangkat teko. Mon memaja kon kerajenan kuning Raden. Nah, kono ditambahi Raden karo sayang. Oh. Sayang Raden. Mung karo ya dadi mongkro jenur kuning. Iya. Madura suarae. Iya. Kembang Mudar. Nyapa mudar? Suaramu kaya ora tekan iki lho. Beleni ya? Ya, wah pamer iki. Enggak, maksudnya kan kita ditanggap ya memberikan yang terbaik toh. Sip. Ngono. Ora cengenges-cengenges. Ngesek cegom kok. Ya, aku nek nemu sinden mesti aneh-aneh to. Lek golek dadak ning sorlongan barang e. Ya. Baleni jajal nek ora keduwuren larase. Yo. Kembang. Ya. Baik madari. Iya. Iki menang-menang putra dalang lho, Nok. Oh iya. Weh, ora ngerti iki putrane Mas Sun Gondrong Tulungagung ngene tau ngerti jenenge dalang Sun Gondrong ya iki anake. Iya. Iki nggih meneng-meneng putra dalang. Cerewet kowe ngopo kowe? Wak setlika ndasmu. Wis kene wis do ngerti kabeh nek aku anak dalang. Kok dadak tok pamerke. Yo. Pasirana Iki sone ra apa-apa to, Pak De? Apane? Sone. Sone ra apa-apa piye? Gembret e mau. Ora, son apik padake. Ya maksudnya wedi lek. Son iki nggo tuku kowe entuk loro e. Ayo se tukange son mecucu kalau kae ngono. Wah, bisa. Wis ge nembang, anggere kumat tak ajar kowe. Panas ojen Ngolah swara pinter. Panas udan. panas ojan ling-ling sayang Terus Cepi Loh, ngapa? kok kurang ngedeng-ngedeng kok. Tak kumat. Mas sing kumat dalange Malah daleke kumat.
Ayo kanca-kanca penabuh, swara tongseng, yuk. Yo, ayo. Misoa cape gunung saya. Yo. Ya, semangat ra Pak De. Semangat ning penabuh ki nek kon muni sayang ki Srawangun wis. Lambene iki lambe Jawa. Tapi kompak lho Pak De. Kompak sayang. Jadi latihan. Oh ning omah kulinane mimbu. Kok nganggo sayang-sayangan banget. Dadi nek latihane tongseng kudune Pak De. Nek latihane ya tongseng ngono ki lho ben semangat. Tongseng sandal doyan ya. Ah goleke dai matu nek doyan. Di mamah angel. Latihan lagu siji ra dadi-dadi kok tongseng. Loh, mengke dadi kok nek tongseng. Oh, wis ora iso kok dadi kompak lagi tak tukoke tongseng. Iya. Ya. Make bineka laben. Make binek kelaben. Make binek kelaben lakek. Mbuh radong aku. Halah. Ora ngerti. Ora gelem jelaske mesti. Ora masuk. Terus Inu menason barase banyu bening iki banyu bersih. Ya tembangke ting. Napa? Ayo kuwi caping gunung. Ya yo jumeneng. Lho. Jumeneng piye maksudnya? Ya sama karo joget wis. Wo lagu ajul siramu. Jualan kok kon pecicilan tekan kono. Sing nembang ki kowe, iki sing nembang tak kon nembang sesuk tak bayar kok malah kon aku. Dan jenengan penari latar. Maksudnya aku nari nang ngarep omah begijikan ngono. Dek jantung tak biong cek. Alon bae ya Mas. Ya sakarepe sing kendang kok. Sopo sing bayar? Sing bayar lho Pak Kus. Pak Kus dikeke sapa? Diparingke sapa? Pak Mantri. Lho. Wah, anggere sesuk tak kei tok tampani tak ajar kowe. Ora iso, wis ora wis dikek njaluk mantri pokoke. Mantri uripe wis kewer-kewer kok. Apa? Padha kira paham aku. Ayo. Ki jaman Mon
salah guyang-guyu. Terus udut. Wis iki to. Iya, suwe-suwe anggere ngantuk tak patak cempolo ties. Aku iki wong aku wis gerong. Oh, maesu wong salah nggono apa? One rong katut. Lah wong kaget kok aku mau kok. Ya ming maesu wong. Baru kuwi guyu njuk udut ra njaluk ngapura. Njaluk ngapura iki derajatmu ya apa? Njaluk ngapura terus penonton kan kleru. Penonton wae ora protes kok. Kowe cerewet. Bisik-bisik kok. Balekke nang Banyuwangi sisan. Ngati-ati lho kuwi, wong tuane sok nyantet lho. Aku tau padu latihan ki dunake, Pak, Pakde sampean ora tak santet tak ndake mbokku. Ora wedi aku ya ngono. Arep tak iseni apa? Tak iseni kipas angin. Lho. Dadi Pakde ngene iki tok. Ayo terus. Syukur bisa senenge ra jamak-jamak. Ya. Informasi 2 channel ya mencapai 15.000 penonton. Wah, 15.000. Ya sak donya iki nonton kabeh. Dadi Pak Kus ki le gadah damel iki dipersani piyai sak donya cacahe 15.000. Wah, luar biasa ya, Mak. Iya. Ya, Ceng ayo. Kowe didelok wong 15.000 kowe. 15.000? Oh, kuwi semaput kabeh ndelok rupamu. Ya wis kono Pak karepmu. Yo. Syukur bisa
gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Iki apa e? Iki telale. Telale iki nek yang iki ngene iki. Namun dene iki ngono. Wetan ora. Weh lah iso notok telale. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Iya, dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong kudu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kiai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kiai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kiai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe senggono. Monggo nggih. Geger madyaning Karang Kadempel. Kawula sak padusunan sami medal saking griyanipun. Nyumurupi gumarubuk suarane. Nenggih lampahing Gajah Setu Bondo miwah Sang Anoman inggih sarangan wis prapta ning Karang Kadempel. Datan kantun nalika semanten wujudan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Ingkang mawa cahya mawa mutiara satemah akarya hujat kang samya tumingal. Datan kantun nalika semanten Alendra Sewu Negari nggih saglar madyaning Karang Kadempel nderekaken Sang Prabu Bisawarna. Temah gumuruh rame madyaning Karang Kadempel katingal bombong Lurah Semar Badranaya. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis